Khadir wonten dalam ini wonten acara pelaksanaan akad nikah antara Mbak Nani Wulandari kalian Mas Mulyono Kandiganan Wilujeng Bantan-Bantan Alangan Senggal Bunabah Amin. Pramila moga kita syukuri kandik ikrarakan masan dalam sesarangan Alhamdulillahirrabbilalamin. Salawat dan salam mugia tansah kunjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu mugi syafaatipun dijabil hadiah akhirah amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati mugi acara menika kita wiwiti sesarengan kanthi wasan umbul kita ridhoi karuntina wa syafaati rasulillah wa ala kulli niyatin salihatin al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur suwun mugi wasan fatihaipun mugi sedaya gay barokah dalan lancar kanggé acara wonten ing dalem enjing punika amin. Para rawuh ingkang kula hormati, nuwun sewu sadaya menawi nikah kalaksanan pramila sekilas kula wacanaken dhatanipun. Menika temanten kakung asma Mulyono nggih Mas. Panjenengan menika kelahiran Madiun 3 Juli 1993 nggih. Laa ilaaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an laa ilaaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an laa ilaaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bapak Hakim. Kula nani ulang dari matur datang panjenengan badan kula pikantuk sederek Mulyono kanthi Mas Kawin Mas Limagram lan Arto kalih yuto 1,906,000 Rupiah dipun bayar kontan. Thank you.
teman-teman saking melorongkan materi aturan alergi pelanggaran kita satu kembali. Thank you.